Enak pokoknya ini. Enak. Ami Witi nyambut kentrong baru pun niko. Kentrong gaya baru. Gek urun. Bos saya bos. Lah kentrong ini kok. Ami Witi nyambut kentrong baru pun niko. Kentrong gaya baru. Gek urun. Semoga. Aku. Orang. Enak kagak kok. Gua sak goblok iki. Lah kan gua kudu goblok ben kudu ira dibojoni kok. Ami Witi nyambut kentrong jalur punika kentrong gaya sumangga. Aku kok mbok mati lho. Akibat kowe. Yo. Akan bar sentang. Yo. Enak sentang saya lak kowe. Apa ae. Aku gua semua amuk. Bos goblok. Lah nek kok bojoni terus. Ami Witi nyambut kentrong jalur punika kentrong gaya baru. Nggih purun sumangga. Dados. Ya. Kentrong gaya baru. Nggih, purun. Sumangga. Dados. Dek. Maksudnya sing dadi iki ora dadi. Apa? Iki ya ditutup. Lah kena kok aja iki kok nutup kok. Wah, iki tutup. Ya ditutup. Ya. Dengan semangat 45, ketenangan mergo dibayar enggak. Ya, ya. Mboten to ora. Aku ora diwenehi semangat ayang kok. Sopo? Thank you.
Kamu santap kali ini. Di kalem nih, Bon. Bapak nih, di kalem nih. Aku jangan kepenaknya. Di kalem nih. Di play. Siaran ulang. Siaran ulang. Ini aku juga harus lho. Nah, abang lho. Take it off!
sing setunggal jejeg koni lan jejeg kono. Sing jejeg koni lunga teng Jakarta, sing nek Taiwan, Taiwan kuwi jejeg kono. Sing lunga nek Taiwan sapa? Jejeg kono. Lah iya iki jejeg iki kok. Gocap kacari
potong. Ono ing negara Purwakanda lan negara Ngatasan. Pendak tau sepisan ngawontenaken perang adi. Sampuhipun keterangan nuwuhaken korban ingkang tanpa milangan. Perang saged kasirep menawa Sang Prabu bekale ngawontenaken bebesanan. Temanten Putri Setyo tuhu dumateng temanten kakung, nanging emanipun temanten kakung boten tresno, jalaran sampun gadahi katresnan bocah saka desa Soropati.